Jan ing kitab kang taktik noli isuntan abad sake kitab kang usun aji masalahe dan kelingan lawan sakela pade ninalika lan isun dening Allah kang maha tinggi saking masalahe maka nuli isun sinung terbuka dening yawong ing dalam dada nisun ilmu laduni halese ingkang mulya pada sasat mangkana isun ngadak tomoli ing ajengan ingkang mulya maka isun matur age maring selan pamuwus ujar ingkang mawi hikmah nulya seangani kaujare maring isun sadone sira umar kasane saking kang para wali kang neng desairan dan satu nese Abdul Qadir iku ratu ne wong kang lumampah miwah putih kuratune wong kang ahli tasawuf lawan mali Abdul Qadir iku kang wis marifat maring nyawang sukmagung sirahing para aulia satuhune Abdul Qadir Jailani anguripaken agama hikayat ping dari dasa winarni saking Najmudin ingkang wasda buniku sahabati Sihabuddin kang wasinung romat dening yawong wiji sarorate kan bangsa mangkana winus Najmudin awacana ana isun ing dalam alwat alinge mungku ing guru amat saunau lipatang bulu wangi anak holwat maka isun mula maring guru manirasa sin abudin sondolo ana ing luhur gunung alinggih lawang kakek sosocak saluhuri miru lan birang-birang manusia ana ing antanda kalawan Sihabuddin
katon amawi kula ulah kebakdening sosota adikang bagi warnane rata mangkana guru nisun sesi abudin adum-dum ing saking wong kang alunggu kang ana ing ajeng ing arga mangkana wong iku dadi sigra dene anerima ing sawa ing sosota lawan maning sunting rata kang ana ing karna dino maring sakatoing jari angin rubdatan kana sunatan pendas sembaraning weh dan sudah sesau maka susing mangkana nolisun metu saking ngelawat ing panadjanisun araba warta maring guru manira sesi abudin paran katon mangkana maka isun lungatana sari perapna ngarsane guru manira sadurung manira taken sesi abudin Mowo seswabati sunat mudin sakatoing paling alira kabeh estu sirik kang tan anas salaya iku pitulung si Abdul Qadir maring awak manina iku pitulung si Abdul Qadir manira arupa sosok cakang sira dolonya tane saking barkadeng pamuruke si Abdul Qadir maring raga manira lan manira muru kaya susut cakang sira aksi rob daten kena sudah lawan maring sukma jadi kang ababar maring dengan kitaban saking kamu wane lawan jawong sukma agung ingkang amarenta ing dasilan penggawe kang bagya lawan ingkang lolos lawang panggawe karomat lawan ingkang lulus lawang penggawe karomat lan kamulyan kang kekel saking jawang widi pangeraning sajagat bil Mustafa baik makosidah waghfir lana